rasane. Kulo woro ya sumpah lho. Pasti jendine ngomong, "Bu, kula pamit pi pas sampean nyalini jenengan kok bu atiku wala. Wis iki piye atik ngene? Ya wis tak ngeneno, tapi aku sakjane mau putus." Super. Wae, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, bertemu lagi dengan saya di Mas Channel Yo Challenge Channel sing Jawa tapi Jawa nih lho yo iki. Saiki aku bakalan gawe anu Bu nggih, napa niku Bu? Alasan kita ngeprank lho aku bareng ngeprank serundeng. Sampai nangis-nangis yo lho yo iki. Dan saiki wis tak siapkan iki lho yo pertanyaan iki. Mas Dimas, kira-kira para pemirsa yang jendol awak EDW bentino kok melebu pecungal-pecungal yang jero TV ini ki bosen kurang mas kira-kira sudah teko pertekoan kurang orang lebih pertanyaan lu udah mau dijawab lu yo kayak bosen apa orang dulu iki lu yo dulu keluarga iki dan keluarga suka wah amen bu godong bu serondeng mas Dimas pun jangan neng bosen maksudnya unek-unek kayak lu monggo langsung komen bae lu yo nih kolom komentar iya nih komentar iki ben cipar-cipar mau bisa orang bahas prank lu udah bagus di kom unek-unek ya unek-unek kayak ini ibu yuni lu yo monggo langsung kue di tulis dua komentar epe kok berarti wacana karo ibu Yuni. Wong ibu Yuni gawe niki. Ning pasar wis sing takok nek. Komen muncul-muncul ae. Nggih, ngono ya. Kuwi lur ya. Mergo ibu Yuni iki gawe niki ndelok komentar lho ning isor iki. Seneng aku. Seneng ndelok komentar sing anyar-anyar lho ya. Mergo aja lali di like, komen lan subscribe. Repot-repot. Repot tompong. Wis lho yo. Saya ini lur ya, ya aku pengen ngeritakno kenapa iki lur ya. Pertanyaan pertama ini menjelaskan alur pertengkaran lho yo, pertengkarannya aku ambek serondeng iki kenapa kok aku iki tukaran lho yo. Ngeri kok. Kenapa? Iku mbolo karaoke. Weh. Gole karaoke aku padahal kuwi aku yo ora udo lho karaoke, aku sik kanca-kancaku kudungan kabeh lho. Iya, tapi ngene serunya kene sebagai wong lanang lho yo, panek kene wong Jawa ditata krama piye. Betul. Dadah tata krama piye. Ki kan lho serondeng kuwi karaoke dan dhek kuwi mbek kanca-kancane kuwi live. Joget-joget iki lho ya. Kita apa joget-joget yo ngene-ngene. Nane. Tuh joget-joget tapi bengok-bengok didelok wong sak lah sak jagat royo ya yo. Ketok ya. Saru ngono. Saru lho ya. Lah kuwi dhek senen iki malah dhek mencak-mencak. Mencak-mencak. Aku dielok-elokno ya. Lah nggih Mas, sampe ibuke iki melu-melu lho. Lho nggih pas kuwi ngandani aku piye? Kan jak ngandani aku langsung kan langsung apa aku rasa ngene-ngene langsung mbok blokir aku pengen menjelaskan lho iki padahal ape ape lho jelaskan iki judulnya kan klarifikasi ape padahal dadi pertukaran nih mah dadi tukaran pemirsa kok iso ojo ngono lho yo yo mangke lore ngono lho aku pas ambek serondeng kuwi iki kok aku gak salah wes to sik menang kok gak salah paman aku ceritane kuwi yo serondeng karo kowe mbek kanca-kancane kuwi ndek live joget-joget kok gak seneng lho langsung tak tak screenshot tak kandani ibuke lur yo ber lur yo dan kuwi malah de kuwi malah tukaran ambek ibuke aku dielok-elok itu pertengkarannya gemar bu sampai jenengan niku nopo kendos rote anak durhaka ya pripun didadekno negone status WA kucu-kucu ki tak woncoi dan ngene pripun bu aku iki trae ora anake aku ki anake apa ora lehno coba sampean dimonokno lho ning ati rasane ki wala mak jelek ngono ning ati iki wala kaya keberkan ondo ngono lho mam aku anakmu tapi sungguh bileni Mas Dimas terus padahal aku gak salah lho lak dibolan baleni lho wong aku wis maca tulisane Mas Dimas tak timbang tak delok dan tak teliti yo wabot tapi yo gak kleru trae wong jenenge ngandani maksudnya ki ojo joget-joget ning live ngono kan didelok wong sak live Bu mboten live Bu live yo live didelok wong sak negara ndi-ndi kan yo ketoke ya yo rondo atas ngono lho arep joget-joget dhewean ora usah di live ning jero kamar ditutup bengak-bengok dirungokno gendruwo kuntilanak malah luwe apik aku timbang mbok rungokno sing ngono kuwi didelok wong akeh karena kan persepsine wong beda-beda ngono lho enek sing berpikiran positif, enek sing negatif, pro dan kontra mesti enek ngono lho. Iki anu aku pengen tekok kowe lho. Anu ning ngopi iki. Lho.
anon ki piye to? Inisiatifem ki piye? Pemikiran ki piye lho iso nyanyi live joget-joget ki piye? Ngene piye? Ora kakek mangan laron. Sene kene iki. Lah nyamuk. Lho lho lho, wes tukarane ki. Tukarane ki wes. Di karaoke masa mbok ngon ngene to. Ora. Kan langit dan bumi masa ngono terus. Jejet ngene ogak oleh anu. Joget-joget ngono masa kedeng iki. Maksudnya masih ora seneng nek mbok gawe live ngono kuwi lho. Pas iki kan kanca-kancaku live Bayu, wis aku yo live Bayu. Maksudnya pas kuwi nek kono yo gek nek komen negatif lho. Yo mak yo gek nek komen iki. Yo kok sik Mbak Sunding suarane apik ngono. Ya Allah, ngono kuwi yo. Lha yo. Wah jenenge ujian iki kadang iso menjatuhkan lho. Ujian iki iso menjatuhkan. Oh alah. Ora masuk. Ora ngerti. Omongane ambek ati kadang ra padha welas sonteng apik padahal ning jero wong swara kaya telek menti ngono mentok kok apik ngono kuwi awakmu aja terbuwe oleh guean orang lain wis biasa ngono pokoknya aja terlena lah karo hal-hal sing istilahnya mengumbul-ngumbulkan ngono kuwi gak usah biasa ae minta maaf bobolen neh gak karaoke nih. Bu yo yo aja aku gak tau karaoke. Apa nih warung kopi yo yo nak? Duh, warung kopi yang pesenku es. Nah, aku gak tau nganu. Kok iso? Kok es yang ape? Orang usah aneh-aneh ngurut tok. Mau aku tindo, aku jadi anak emporan. Tapi ibu yo cuma bilang mas di mas. Sembilan nih sampai. Sampai jadi kok iso? Boles. Nah, mungkin rada belain biasa aja kok iso sampai dengan lo, kesalahan. Loh, termasuk aku di bilang ibu. Loh, sapa sing bilani? Bulan baleni ngono. Jangan terbang jika dipuji, jangan tumbang karena dicaci. Betul, wis jere mbah Taslim nek ngene lek pirine. Nggih, mbah pirine yo lah, yo iki tandane iki lho ya. Jere mbah Taslim mesti ya. Iso cocok dipuji. Lagi dipuji ngono wis mumbul-mumbul. Wah, iki bocah kakek mangan laron ngono. Pertanyaan selanjutnya, Lur Jo iki anak sing akeh. Sing takon Lur Jo iki. Serondeng kuwi kuliah ning ndi? Yo, serondeng kuwi kuliah ning ngendi lho. Kan aku pas de tak prank kan dia kan teko ke Solo lur yo. Dan serondeng kuwi de iki jelas nopo iki. Aku kuliah ning Unisri, Universitas Slamet ya di Surakarta. Aku kan ngene ning daerah Joglo. Tadi piro? Promo. Yo ben didulani nek menawa digawakno kacang asin opo apa ngono. Panen. Panen yo. De endorse anu apa jenenge? Endorse kampus lho yo. Iya benar. Terus aku kejar PKKM. Heeh. KKN ku ning Karanganyar. KKN Jatiyoso ku 40 hari. KKN ku 40 hari. Pergi oleh mulai. Ku tangan be aku. GR. GR. Malah penak ora nek kowe ora kerasa jejak kowe wae. Wis jake. Ora utah dhuwit. Iya utah ae. Tak calengi. Iya. Tak tuku sapi. Amin. Kandungan ya moga-moga KKN ku lancar, amin dari para alamin, moga-moga dan KKN dan skripsi dan lulus amin. Dan mergawe bagian orang tua amin ya rabbal alamin dari para alamin amin. Paringi seger waras, paringi rezeki barokah sakabiyane ya amin. Terus iki pertanyaan selanjutnya akeh sing takok ngidam iwak tekek leres napa mboten to. Jadi ya Allah sempat nyeletuk wonten nebu kan jeneng aku ya. Gak ngono, maksudnya iki saking greng apa gregetene nek lho emosi yang memuncak ngono kuwi ora terkontrol. Yo biasa kayo mangan payek uget-uget ngono kuwi. Payek greget lho. Iya, botok yuyu. Botok yuyu. Petitit terus sing gedang-gedang petitin tong heeh sing sampe nyentuk brik sing kire kowe diri meneh dibaleni ya lah ya ya pacen ngene kulo yo jenenge wong nek kapung dalam posisi muring-muring kan ya sak omong-omong lho ya cuma aku kan ibu kan ya apa jenenge umur makel-makel kan gara-gara iki mas manes iki sore iki aku ya apa anake ora ya Allah wong kan sing ngono nang mangsa mangsane diopeni ket cilik sampai gedekno mosok wis gede tak pendelepno tak cilikno neh kan yo gak sedhum ibu weteng men aku mbok pendelepno neh ada isak ada isak mencalon kono lho calon kali dan ini pertanyaan terakhir mungkin Lur Yoki serondeng tak tekoki lho
perasaanmu piye? Tak prank sampai tak tinggal putus sampai kowe nangis-nangis ngono kuwi. Syukur. Akhirnya piye? Iya. Dijawab kita kok iki. Mantep. Piye? Kuwi rasane. Loro ya sumpah lho. Pasti jendene ngomong Bu kula pamit kuwi pas sampe nyalinin jenengan kok Bu atiku lho. Wis iki piye atik ngene ya wis tak ngene aku sakjane mau putus. Pernis kok luwak. Ya aku serah. Tapi kowe malah sok yo putus. Ra diadek. Lah yo ra diadek. Ra diadek. Sok bu nggih. Ora omongan karo ning chat yo ora apa-apa. Iki ambek iki ora podo. Lah iki gak podo lho. Biasa kuwi ciri-ciri wedhus gembel. Ken mau kowe diucat ibu ae. Ben nek lho aku yo wis tau dilarani ati dhek. Lah iki. Sok minta maaf kok, Bu. Yo. Mbok enak kesempatan balas dendam iki. Iya lah. Aja ngono lho ya aja sekali-kali omong lah matine ibu lho aku nek tiba. Tapi tenang mangkel lho saiki sing maca wong sak jagat merdeka. Tapi aku nek jujur, Pak, wis status tak kirim nang jenengan. Oh, delem godong. Masa aku mangkel. Iki dadi ora tak kirim ning publik. Ning WA kan bisa dikirimkan ke sapa ngene ya kuwi tak tak jenengan. Dengar ngono kuwi aku udah mudeng ya pokoknya tak wocoi jam sekian aku tre ora anake ngono ngono kuwi aku ya anake sapa lho ya nek gak anakku anake sapa ndak anake kuwi gedebong kuwi iso geman kok aneh-aneh. Wis paman ngono lho ya, kan aku sering mak. Yo sering apa jenenge? Putus-putus ini lho ya. Jarene iki pacaran kuwi bumbune iki tukaran, tapi nek kakean bumbu yo ora apik. Ora enak. Lah, nek moto yo ora enak. Berarti ngono ee. Yo tukaran yo ora popo, sekali dua kali cara ngono iki lagi konflik ora cocok, tapi nek kemendinanan yo sesuai aku yo muangko. Solo lur yo iki. Yo aja tukaran ae lah pokoke sing apik-apik terus ngono lho. Oke, siap. Gini. Gimana lur yo iki wis ngono iki klarifikasine alasan kita ngeprank lur yo. Dan saiki aku pe pamit, nggih. Apa ning ndi? Apa mek banyu Bu, banyu larat. Padha. Nggih. Pan ra tau mantek, panas, mantek. Ngangsung. Oke lur yo pamit dan saiki aja di like, komen, lan subscribe lur yo. Pamit lur yo di Mas Zainal Serondeng Ayu Dewi dan Ibu Bu Yuni Bakul Godong Kendilan. Kendilan lur yo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super.